bakal ngumpulkeun Jipro. Kena waton kowe bisa. Mati aku, aduh, tolong Kang, tolong, aduh, aduh, bước ra
Ora miris wehe wong Trimulya. Ning papan kene yen kowe isih eman karo nyawamu luwih becik bali. Angin yen kowe ora bali bakal temekaning pati kowe. Ayo yen pancen kowe duwe sisa aji. Ayo. Wes, aduh. Wes. Wah, aduh. Joget. Ayo kau jayam. Aduh. Aduh, Bobo. Wah, joget iku lho, Mbok, joget, Mbok. Tak kandhani, Mbok. Piye? Pancene kepenak. Gosek jo. Gosek kepiye? Iki lho wong tuwa yang kereo ya kok. Lha iki kepiye maksudnya kepiye? Iki lho. Mbah. Tongok-tongok piye, Mbak? Tongok-tongok. Rene, Mbah. Mbah. Iya, boleh. Iki budek apa ya, Mbah? Ora budek nek wis rada. Rene, Mbah. Piye ana Kowe apa? iki mangok melu cah num iki mangko ape nyapa to. Kowe tak kandhani kowe. Piye? Aku pirang-pirang dina sirahku bileng le. Kowe ngerti perkarane ta ora? Perkarane piye, Mbah? Perkarane le. Ora delok ketoprak iku lho Wahyu Budaya sirahku bileng. Nah, ngene iki wis delok ketoprak Wahyu Budaya sirahku wis mari terus. Lega. Pindhane obat. Heeh. Bu, tak kandhani, Bu. Piye lah, Jo. Ya iya, Bu. Piye? Malah guyokno wong. Piye? Kok malah delok ketoprak bareng. Kayak awake dhewe ae. Mbok. Piye, Jo? Iki nek kene iki acarane apa leh, Mbok? Iki lho.
Iki. Heeh. Iki yo acarane Mbah berarti Mbah. Waduh. Alah Bu. Ya carane nikahan, Bu. Iki. Iki lho, Bang. Kondo-kondo ngomong ngarep kene jae. Ambuh gulune iku lho aku kok mendelok kok iso kelolor ngono. Linggih, Bang. Linggih. Ora iso linggih iku kok. Ambeien iso. Wes. Gulum mbokno le. Ngono diambari, Mbah. Ya Bu, gulu iso modot, iso mendelep. Ajine ngono ampun arek kemodot terus sama ndelep tak akbar. Yen ngono ngene Bu rasa dadak kesuwen. Kepiye? Iki mau lho ke mangape takok. Lah tak kandhani iki mau iki acarane nikahan, Bu. Nikahan ning omahe ning adoh kono lho, Bu. Bro, aku dhewe gumun. Nanging wong ajene jiwa seni, Bu. Wong ajene seneng wong seni. Kepengin nanggap ketoprak bot-bot, nanggap ketoprak, Bu. Adoh lah ora dadi masalah. Ora apa-apa, sing penting ketoprake teko. Iki ketoprak apa mau, Bu? Ketoprak Wahyu Budaya. Wahyu Budaya sing saka ngendi? Sing saka Ngagel. Sing saka Ngagel, kecamatane, Bu. Dukoseti. Kabupaten Pati Bumi Minatani. sing dipimpin sapa, Bu? Bapak Haji Ruslan Hadi. Berarti iki ketoprak Wahyu Budaya sing ori ya, Bu? Sing ari kuwi sing saka Ngagel, Jo. Sing pimpinane sapa, Bu? Bapak Haji Ruslan Hadi. Yen ngono ngene, Bu, ora usah dadak kesuwen. Piye, Jo? Iki nek ora ndang panjer awake dhewe wayah kabumi ora ndang omah. Ala ora kate uman ke Ayo ndang dogage ning Moro ning Ngagel Dukoseti. Saiki. Ndang do panjer ketoprak Wahyu Budaya. Ayo, Jo, ayo, Jo. Ayo. Ayo, Jo. Ayo le. Yen kowe sing dijimat kemat, tangkai sak jabane nangka sing pungkasan.